Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busyra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma aikidh qulubal ulama wal muslimin min naumi ghaflatihimul amiki wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jam'iyatana jam'iyata nahdlatil ulama hayatan thayyibah ila yaumil qiyamah bi barakati falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun, warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batili wa zalimi wa fahishi wa su' la'allahum yattaqun. Amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken para kiai, para alim, para pinisepuh, segenap pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kayen Kidul, utamanipun Bapak Kiai Aftom selaku Ketua Tanfidiyah lan saking jajaran Syuriah lan sedaya para pimpinan badan otonom lembaga, dan juga yang kami hormati pengurus Aswaja NU Center MWC NU Kecamatan Kayen Kidul dan pengurus Takmir Masjid Hunain Dusun Bungkal leres nggih, Desa Sambirobyong, para hadirin, para hadirat jamaah sedaya ingkang boten saged kula sebat asmanipun satu persatu. Materi ingkang badhe kula aturaken wonten injang menika nglajengaken materi kiswah ingkang sampun kula aturaken ten kantor MWC NU Kayen Kidul ingkang mendhet saking kitab Fitnatul Wahabiyah karanganipun Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Menawi jenengan ngersakaken maos materi ingkang badhe kula aturaken, filipun sampun kula kirim dhateng pengurus Aswaja NU Center MWC NU Kayen Kidul. Saged diwaos, saged diprint, diwaos. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Seperti sebagaimana yang sudah kami sampaikan di kiswah yang lalu di kantor MWC NU, bahwa Sayyid Ahmad Zaini Dahlan itu salah satu tokoh penting yang mempunyai kaitan dengan para kiai pendiri Nahdlatul Ulama. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan niki tiyang Mekah. Riyen niku dados mufti ten Mekah, nggih pimpinan ulama Hijaz. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan iki nggadah kathah murid, hampir sedaya tiyang sing berangkat ten Mekah zaman sugenge Sayyid Ahmad Zaini Dahlan iki mesti meguru ten ngene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Salah satu muridipun Sayyid Ahmad Zaini Dahlan menika Sayyid Abu Bakar Syato. Sayyid Abu Bakar Syato niki sing ngarang kitab I'anatut Thalibin. Sayyid Abu Bakar Syato niki nggadah ulama, nggadah murid-murid ingkang dados ulama cukup kathah nggih. Salah setunggalipun muridipun inggih menika Mbah Hasyim As'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim As'ari tasik menangi ngaos dateng Sayyid Abu Bakar Syatho utawa kadang disebut Sayyid Bakri Syatho selama 3 tahun terakhir saking sugengipun Sayyid Abu Bakar Syatho. Sayyid Abu Bakar Syatho niki nggih nggadah murid-murid lintunipun, salah setunggalipun Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud niki ulama saking Termas, Pacitan. Syekh Mahfud niki putrane Kiai Abdullah. Ramanipun namine Kiai Abdullah. Kiai Abdullah niki nggadahi bapak namine Kiai Abdul Manan Dipo Menggolo. Kiai Abdul Manan niki alumni Al Azhar pertama saking Indonesia. Jadi ten Indonesia niki, ten pondok-pondok Nahdlatul Ulama kita niku menjumpai kuatah sangat kitab-kitab sing disusun kalian ulama Al Azhar kados Syekh Ibrahim Al Bajuri, kados Syekh Ahmad Ad-Dardir sing aran kitab Kharidatul Bahiyah. Niku riyen rata-rata sing beto ten Indonesia niku Kiai Abdul Manan Dipo Menggolo. Kiai Abdul Manan ada putra namine Kiai Abdullah. Kiai Abdullah ada putra namine Syekh Mahfud At-Turmusi, salah satu putrane. Syekh Mahfud At-Turmusi niki guru, salah satu gurunipun ugi Mbah Hasyim As'ari. Cukup dangu Mbah Hasyim As'ari niku ngaos dateng Syekh Mahfud At-Turmusi ten Mekah. Dados Mbah Hasyim As'ari cara diurut bergurunipun, nek didawakaken, Mbah Hasyim As'ari berguru ten ngene Syekh Mahfud At-Turmusi, Kiai Mahfud Termas ingkang dados ulama ten Mekah. Syekh Mahfud Termas berguru ten ngene Sayyid Abu Bakar Syatho. Sayyid Abu Bakar Syatho berguru ten ngene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nek cara digawe rada cendhek, Mbah Hasyim As'ari berguru ten ngene Sayyid Abu Bakar Syatho. Sayyid Abu Bakar Syatho berguru ten ngene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Murid-muridnya Sayyid Ahmad Zaini Dahlan sing saking Indonesia niku salah setunggal, boten, niku cukup kathah, di antaranipun Kiai Khalil Bangkalan. Kiai Khalil Bangkalan niku tasik menangi Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Lah, Sayyid Ahmad Zaini Dahlan niki termasuk ulama sing pertama ngarang kitab bantah aliran Wahabi sing wektu niku tasik dereng nguasai Mekah, Madinah dereng dikuasai. Tapi tasik ten daerah Najd. Najd niku nggih daerah Riyadh, ibu kotane Arab Saudi sakniki. Napa to kok kudu bahas Wahabi? Bolak-balik kok bahas Wahabi. Soale penyebab asal usule utawa faktor utama Nahdlatul Ulama didirikan niku nggih krana Wahabi niku nguasai Mekah Madinah tahun 1924. Jadi niki wngsal wangsul kula aturaken. NU niku didirikan tanggal 16 Rajab tahun 1344 Hijriah. Sakniki 1444 Hijriah berarti 16 Rajab yang akan datang, berarti tanggal 7 Februari tahun 2023 niki umure Nahdlatul Ulama niku wis 100 tahun. Utawa nek. Tanggal Masehi 31 Januari tahun 1926. Nek damel patokan harlah, patokan tahun, damel Hijriah. 100 tahun yang lalu para kiai niki mendirikan Nahdlatul Ulama. Kula wangsuli sekedhik sejarah Nahdlatul Ulama, soalnya enten kaitane kalih kitab sing bakal badhe kita ngaos injing niki. Tahun 1924 niku Wahabi berhasil menguasai Mekah Madinah. Menguasai niku nggih liwat perang nggih. Ngrebut nggih, direbut ngoten mawon, direbut liwat perang. Sing bantu niku Inggris kalih sekutune Inggris, termasuk Amerika. Boten sekedar direbut tok wilayah Mekah Madinah utawa disebut Hijaz. Tapi praktek keagamaan nggih akhirnya kudu dipadakne karo Wahabi. Peninggalan-peninggalan bersejarah sing biasa diziarahi umat Islam, nopo makam, nopo kubah, niku dibongkari, diratakan dengan tanah. Soalnya dianggap berpotensi menyebab kesyirikan niku menurut pikiran Wahabi. Jadi kados kubah Maulid ten Mekah, enten monumen sing bentuke kubah niku wis dibangun sawi niku. Digawe tenger nek ten tanah niku Rasulullah dilairne, niku dibongkar. Dibongkar, diratakan dengan tanah. Bahkan ten sebagian kitab niku diceritakne akhirnya tempat niku digawe parkir unta. Dadi jan ngenyek nggih. Mari ngoten diprotes kalih wong Islam, terus digawe, didekne perpustakaan Mekah. Jenengan menawi tindak umroh enten Maktabah Makkah utawa perpustakaan Mekah. Perpustakaan nggih perpustakaan cilik, perpustakaan sepi. Niku mbiyen asal usule kubah disebut kubah Maulid, tenger nek Kanjeng Nabi dilahirne ten tanah niku. Niku pun ilang jejake. Makam-makam bersejarah nggih diratakan dengan tanah. Cukup dikai batu nisan mawon, mboten oleh ditulisi pisan. Jadi generasi kita sakniki kewangelan. Iki makame sahabat sopo, iki ya wis gak ruh. Iki makame tabiin sopo ya gak ruh, iki makame ulama sing ndi ya wangel golek-golekane niku. Ya enten beberapa makam sing tetep enten tengere, tapi mboten kathah. Padahal ten mriku nggih enten sak komplek niku, ten Makla niku makame keluargane Rasulullah. Niku ya angel tenger-tengerane impunan, soalnya wis dimusnahne tengere. Ten Baqi nggih ngoten. Bahkan sampai makame Rasulullah ugi ajenge dibongkar saking Masjid Nabawi. Niku kan nyamari rumah-rumah para sahabat sing dilestarikan selama berabad-abad ten sekitar Masjidil Haram, ten sekitar Masjid Nabawi niku ya wis dientekne, diratakan dengan tanah. Wis ora enek jejake, akhirnya diganti bangunan nyar. Alasane nek mempertahankan peninggalan sejarah terus diziarahi, dipudi-pudi niku dianggap syirik. Tapi dalam waktu yang sama peninggalane Muhammad bin Abdul Wahab, pendiri Wahabi, aliran Wahabi niku disebarkan sekitar, mulai disebarkan niku tahun 1740 Masehi. Ten daerah Najd mriku. Niku utuh dijogo, dilestarikan, griyane ya utuh, sebagian kelambi-kelambine nggih dirawat dengan baik. Tapi ten nggene peninggalane Rasulullah, para sahabate, para tabiin, para ulama, para wali malah dihancurkan dan disia-siakan. Akhirnya mboten niki tok nggih cara urusane wektu niku. Akhirnya para kiai-kiai rapat ten Surabaya, membentuk Komite Hijaz. Komite Hijaz, disebut Hijaz niki soalnya bakal diutus ngurusi tanah Hijaz sing wektu niku dikuasai Wahabi. Soalnya ten Hijaz niku tempat belajare sedaya, hampir sedaya para kiai pendiri NU. Hijaz niku ten pundi to? Hijaz niku nek cara atlas sakniki ya wis ora enek nama Hijaz. Jenengan ten nggih goleki ten Google Map ya ora enek. Zaman biyen niku separuh negara Arab Saudi sing di jerone enten kutha Mekah kalih Madinah kalih Taif niku biyen disebut Hijaz. Etane Hijaz disebut Najd. Zaman niku dereng enten nama Arab Saudi. Kerajaan Arab Saudi niku baru didirikan tahun 1932. Ora kok ke zaman Rasulullah wis enek nama Kerajaan Arab Saudi, dereng enten. Akhirnya Komite Hijaz dibentuk. Tujuannya melaporkan, tujuannya menyampaikan protes para kiai kepada Raja Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud, penguasa Wahabi saking dinasti Saud sing wekdal niku jek nyar-nyaran nguasai Hijaz, untuk menyampaikan protes ten mriku. Komite Hijaz niki agar mempunyai legalitas lebih kedah atas nama organisasi. Akhirnya Nahdlatul Ulama didirikan. Lah, peristiwa niku tanggal 16 Rojab tahun 1344 Hijriah. Tapi usaha para kiai belo Ahlus Sunnah wal Jamaah niku jane wis dirintis ket beberapa tahun sakderenge. Ket jaman Mbah Khalil Bangkalan tasik sugeng. Kiai Khalil Bangkalan niku sedo tahun 1920 nggih. Setahun sakderenge nggih, setahun sakderenge Nahdlatul Ulama didirikan. Lah, akhirnya Komite Hijaz niku kirim surat ten ngene Raja Abdul Aziz nek badhe menghadap. Tahun 1928 Komite Hijaz saged menghadap Raja Abdul Aziz. Waktu niku Komite Hijaz niku sing mewakili Kiai Abdul Wahab Hasbullah saking Tambak Beras kalih Syekh Ahmad Ghonaim. Syekh Ahmad Ghonaim niki ulama Mesir tapi manggen ten Surabaya, terus nderek ikut mendirikan Nahdlatul Ulama, termasuk yang ikut membidani berdirinya Nahdlatul Ulama. Terus didampingi Kiai Dahlan Abdul Kohar saking Kertosono. Kiai Dahlan Abdul Kohar zaman niku tasik kiai nem-neman, tapi pun gadah pengalaman kathah riwa-riwi ten Mekah. Jadi rodok paham daerah mereka. Termasuk nembus jalur saged menghadap Raja Abdul Aziz niku nggih melalui Kiai Dahlan Abdul Kohar. Pun akhirnya Mbah Wahab saged menghadap Raja Abdul Aziz, menyampaikan usulan dan protes para kiai Ahlus Sunnah wal Jamaah sing wekdal niku jelas Komite Hijaz niku atas nama Nahdlatul Ulama. Dan ternyata luar biasa, Raja Abdul Aziz sing selama niku dikenal kejam kalih wong Islam selain kelompoknya niku dirawuhi Kiai Wahab Hasbullah niki menyambut dengan hangat, bahkan memberikan balasan tertulis ugi dengan bahasa yang fasih, meskipun tidak seluruh usulan atau protes para kiai diterima, tapi ada sebagian usulan para kiai niku sing ditampi, termasuk makam Rasulullah boten jadi dibongkar akhirnya. Niku nggih atas berkat jasa perjuangan para kiai pendiri Nahdlatul Ulama. Jadi niku. Jan luar biasa nggih perjuangan para kiai pendiri Nahdlatul Ulama 100 tahun yang lalu lah niki lho, 100 tahun yang lalu. Kebijakane Raja Wahabi sing wekdal niku jek nyar-nyaran nguasai Mekah Madinah napa nggih mboten diprotes kalih ulama-ulama Aswaja ten Hijaz? Nggih padha protes, tapi untuk menyampaikan ya gak wani. Ya wis meneng ae, protesnya wis digawe dhewe, gak wani menyampaikan langsung ten ngene Raja Abdul Aziz. Lho, sing wani menyampaikan langsung ten ngene Raja Abdul Aziz niku malah para kiai pendiri Nahdlatul Ulama. Peristiwa niki satu abad yang lalu, 100 tahun yang lalu. Jadi niki boten sembarangan nggih. NU niki boten sembarangan. Bener-bener luar biasa. Dan peristiwa niku saged diambil pelajaran bilih Allah niku, Allah maringi karunia, maringi kautamaan dateng para kiai pendiri Nahdlatul Ulama niku njaga kemuliaane jasad Rasulullah. Enten salah setunggalipun ulama saking Timur Tengah niku dawuh ngeten. Laula Nahdlatul Ulama lama zurtum qabron Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya tidak ada Nahdlatul Ulama, niscaya kalian semuanya ini nggak bisa lagi ziarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jadi niki luar biasa. Lah, perjuangane para kiai Nahdlatul Ulama sing gigih ngoten niku tidak lepas dari peran Sayyid Ahmad Zaini Dahlan sing duweni semangat belani Ahlus Sunnah wal Jamaah, sing duweni semangat bantah ajaran-ajaran dan penyimpangan Wahabi. Lah, Said Ahmad Zaini Dahlan duweni hubungan erat dengan para kiai pendiri Nahdlatul Ulama. Wonten kitabipun ingkang berjudul Fitnatul Wahabiyah. Fitnah Wahabiyah niku artinya huru hara sing dilakukan oleh orang Wahabi. Wonten halaman pertama Said Ahmad Zaini Dahlan dawuh mekaten. I'lam anna Sultana Saliman Atsalis, sak temene Sultan Salim ketiga niki penguasa saking Daulah Utsmani sing pusate ten Turki. Zaman semanten wong Islam sak donya niki cara pemegang kendaline niki saking Daulah Utsmani, pusate ten Turki. Dan wekdal niku Daulah Utsmani niku termasuk sing mboten kok memegang urusan wong Islam tok, tapi sak donya niku sing ngendalikan niku Daulah Utsmani. Dereng Amerika nggih. Nek zaman sakniki kan Amerika karo Inggris sing nyekel donya. Wekdal niku Daulah Utsmani. Daulah Utsmani niku Ahlus Sunnah wal Jamaah sedaya raja-rajane. Hadatsa fi muddati sultanatihi fitanun katsirah. Wekdal zaman niku, zaman Sultan Salim ketiga niku terjadi banyak huru hara ten gene wilayah kekuasaane. Ya, Sultan Salim ketiga niki memerintah dados sultan niku tahun pinten? Tahun 1789 sampai 1807. 1789 sampai 1807. Niki nggih detik-detik akhir keruntuhan Daulah Utsmani akhirnya nggih. Wa minha fitnatul Wahabiyah allati kanat fil Hijazi hatta istaulau alal Haramain. Di antara huru-hara sing terjadi pada masa Sultan Salim III niku huru-hara sing dilakukan kelompok Wahabi ten tanah Hijaz sampai berhasil menguasai Mekah Madinah. Peristiwa niki peristiwa pertama kali Wahabi mulai nyerang Mekah Madinah niku tahun 1790, tapi niku mboten dangu. Akhirnya saged diusir malih. Agar akhirnya saged didalaken malih saking Mekah Medina. Tapi wis berhasil sempat menguasai sekedap. Wa mana'u wusulal haji syami wal misri, dan orang-orang Wahabi sing wekdal niku sampai menghalangi jamaah haji dari tanah Syam dan Mesir. Wa minha fitnatul Faronsisi, dan yang kedua adalah huru hara yang terjadi yang dilakukan oleh penjajah Prancis sing dipimpin Napoleon Bonaparte. Lamastalau ala Misro, ketika mereka berhasil menaklukkan Mesir min sanati saking sejak tahun 1213 untuk sampai 1216. Niki nggih namung 3 tahun Prancis berhasil menguasai Mesir. Lah, niku mungkin sampai usaha Wahabi sing kedua nyerbu Mekah Madinah tahun 1924, tibake Wahabi niku duwe hubungan baik dengan Inggris, Amerika dan Prancis. Hubungannya apik nggih. Saling membantu. Lah, ten donya niki sing aneh di antara negara-negarane tiyang Islam ten donya niki sing proses berdirinya niku diawali peperangan melawan wong Islam sendiri niku nggih negara Arab Saudi. Nek kaya Indonesia ngeten iki, riyen proses berdirinya negara kan para pendahulu kita niku melawan penjajah Portugis, Inggris, Perancis nate jajah sekedap ten Indonesia, Belanda dangu, Jepang, Sekutu niku wong kafir nggih. Artinya penjajah-penjajah kafir. Negara Malaysia niku nggih berhadapan dengan Inggris. Negara Mesir niku berhadapan dengan penjajah Prancis. Arab Saudi, berdirinya negara Arab Saudi niku diawali dengan peperangan melawan pasukan Daulah Utsmani nggih. Padha wong Islami kan aneh nggih. Terus dibantu negara kafir malahan. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku mengingatkan umatipun terkait bahaya huru hara saking Najd niku wonten hadis sahih riwayat Imam Muslim. Wekdal niku Kanjeng Nabi niku ndonga ngeten, Allahumma barik lana fi yamanina wa fi syamina. Ya Allah, jenengan berkahi negara Yaman lan Syam kangge kita. Para sahabat nyuwun, wa fi najdina, Najd kita Kanjeng Nabi jenengan dongaaken. Rasulullah tetep donga kados kala wau, ya Allah, jenengan berkahi negara Yaman lan Syam kangge kita. Para sahabat tetep nyuwun, Najd Kanjeng Nabi jenengan dongakne. Kanjeng Nabi tetep donga, ya Allah, jenengan berkahi negara Yaman lan Syam kangge kula, kangge kita sedaya. Para sahabat tetep nyuwun sing ketiga, Najd Kanjeng Nabi jenengan dongakne. Mari ngoten langsung Kanjeng Nabi ini kalih nduding arah ngetan nggih, etane Madinah. Nduding menunjuk ke arah Najd. Hunaka zalazilu wal fitan. Haman titeni, sok teko kono iku muncul gonjang-ganjing dan fitnah-fitnah. Wa minha yatlu'u qarnu syaiton. Teko Najd sok muncul sungune setan. Hadis niki sahih. Lah, wong Wahabi nek roh hadis niki, Najd niku diarteni rawana, diarteni waduh sing duduk daerahe nggih. Soale niki soreh hadise niku jelas, katik ya sahih hadise. Lah, ternyata Najd, kelompok saking Najd sing jenenge Wahabi niku bener-bener gawe huru hara. Nggih. Huru hara nggih, pemerintah Saudi sing Wahabi zaman saniki nggih, saniki kewahabiane wis rada kendho nggih. Tapi Sing jelas berjasa nyebarne ajaran Wahabi sak donya. Termasuk teroris-teroris niku ya akidahe Wahabi. Pun. Lah, wal nadhkur ma yata'allaqu bihatainil fitnataini ala sabilil ikhtisar. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan dawuh, kami akan menuturkan hal yang terkait dengan dua huru hara ini secara ringkas, li'anna kulla minhuma madzkurun tafsilan fit tawarikhi, karena keduanya sudah dibahas secara detail di kitab-kitab sejarah, wa ufrida kullun minhuma bita'lifi rasaila makhsusatin, dan sudah disusunkan karya khusus yang membahas tentang huru hara dua kelompok tersebut, yaitu dinasti Saud yang menyerbu Mekah Madinah dan penjajah Perancis yang menguasai atau yang menaklukkan Mesir. Itu dalam waktu yang berdekatan kejadian itu. Para jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, Said Ahmad Zaini Dahlan dawuh, amma fitnatul Wahabiyah, huru hara Wahabi, fakana ibtida'ul qitali fiha bainahum wa baina amiri Makkah Maulana Syarif Ghalib bin Musaid. Terjadi awalnya pada saat mereka menyerang Mekah, ketika itu Mekah di bawah kepemimpinan Gubernur Ghalib bin Musaid. Jadi pertama kali Wahabi menyerbu Mekah niku pada masa Gubernur Mekah dipimpin kalian Syarif Ghalib bin Musaid. Asyarif niki khusus zuriyae Sayyidina Hasan. Zuriyae Sayyidina Hasan berarti zuriyah Rasulullah niku sejak era Daulah Abbasiyah niku dipasrai nyepeng daerah Hijaz sampai Wahabi berkuasa. Jadi daerah Hijaz sing di jerone enten kutha Mekah Madinah, nggih ten mriku Rasulullah dilahirkan, nggih ten mriku Rasulullah wafat, nggih ten mriku Rasulullah niku mulai menyebarkan agama. Niku pada masa Daulah Abbasiyah sing dipasrai dadi gubernur utawa dadi penguasa Hijaz niku mesti dzuriyahe Rasulullah saking jalur Sayyidina Hasan, sing biasae disebut namane niku diparingi gelar Asy-Syarif, jamae Asyraf, Asyrafu Makkah. Asy-Syarif niku artinya wong mulya. Lah, Syarif Ghalib bin Musaid niki sing jaman niku dadi gubernur ten Mekah, sing ketika itu Wahabi mulai nyerang Mekah niku pada masa era Gubernur Ghalib bin Musaid. Wa huwa naibun min jihati sultanatil aliyah alal aqtaril hijaziyah. Gubernur Ghalib bin Musaid niki diangkat saking Daulah Utsmani. Jadi zaman ket zaman Daulah Abbasiyah, gubernur ten Hijaz niku mesti kalangan syarif, dzuriyae Rasulullah saking Sayyidina Hasan. Niku mungkin sing maringi SK nggih enten, nek zaman Daulah Abbasiyah nggih saking Daulah Abbasiyah. Zaman erane Daulah Utsmani nggih saking Daulah Utsmani. Wabtida'ul qitali bainahum wa bainahu min sanati khamsin ba'dal mi'ataini wal alifi. Peperangan antara dinasti Saud dengan Gubernur Syarif Ghalib bin Musaid niki dimulai tahun 1205. Niku tahun pinten, tahun nek cara Masehi? Tahun 1790. Niku awal Wahabi mulai nyerbu Mekah. Wa kana dzalika fi muddati sultanati Maulana Sultan Salim As-Salis bin Sultan Mustafa As-Salis bin Ahmad. Dan itu terjadi pada masa pemerintahan Sultan Salim ketiga. Sultan Salim putrane Sultan Mustafa As-Salis putrane Sultan Ahmad. Wekdal niku Daulah Utsmani tasik berdiri, pusate ten Turki. Wa amma ibtida'u awwali dhuhuril Wahabiyah, adapun awal pertama kali aliran muncul, fakana qabla dzalika bisinina katsiratin. Dan hal itu sudah muncul sebelum peristiwa penyerbuan mereka ke Mekah beberapa tahun sebelumnya. Sekitar tahun 1740 Masehi. Wa kanat quwwatuhum wa syaukatuhum fi biladihim awalan. Pada mulanya Wahabi niki namung terpusatkan di daerahnya sendiri, inggih menika Najd. Daerah sing kalih Rasulullah dinas akan munculnya tanduk setan. Tsumma katsura syarruhum. Tapi keburukan mereka semakin meluas. Wa tazayada dhararuhum, dan bahaya mereka semakin bertambah-tambah. Soalnya nopo? Dinasti Saud niku nek doktrin orang-orang daerah pedalaman Najd. Nggih, ten Najd niku nggone wong Badui. Niku doktrine ngeten. Saat ini umat Islam sudah jatuh kepada kemusyrikan. Sudah jatuh kepada perbuatan kufur disebabkan karena mereka menyembah kuburan. Wong Wahabi nek nyebut wong Islam ziarah kubur niku kan nyembah kubur. Makane ten ngene kitab-kitabe wong Wahabi nek nyebut tiang Islam sing ziarah kubur niku disebut ubadul kubur, para penyembah kubur. Dan kita terus tokoh-tokoh Wahabi waktu niku, terus Muhammad bin Abdul Wahab sing kerjasama kalih Muhammad bin Saud, kita harus menyelamatkan umat Islam dari bahaya kemusyrikan. Kita harus membersihkan ajaran Islam ini dari virus syirik, kufur dan bid'ah. Pun niku ternyata doktrin niku sangat ampuh memprovokasi tiang-tiang Arab pedalaman sing awam agama, merasa sebagai pejuang yang menegakkan tauhid. Bahkan pada awal-awal Wahabi muncul, tentara dinasti Saud itu semuanya relawan, tapi mempunyai militansi yang tinggi karena di perasaan mereka umat Islam di dunia ini selain mereka itu sudah jatuh kepada kemusyrikan. Wa qatalu minal khalaiki ma la yuhsauna, dan Wahabi ini membunuh banyak orang yang tidak terhitung jumlahnya. Wastabahu amwalahum, dan mereka juga merampas harta benda umat Islam. Wasabbu nisa'ahum, dan menjadikan istri-istri umat Islam sebagai tawanan mereka. Niki kan jan nyalai peperangan ngeten niki nggih. Peperangan niku nek ngadepi wong kafir nggih. Mamane wong Islam perang kalian wong kafir. Niki harta bendane wong kafir niki saged dipendet dan dianggap sebagai ghanimah, harta rampasan perang. Keluargane wong kafir ya sak wong kafir ya saged ditawan, dijadikan tawanan perang dan diposisikan sebagai budak niku saged. Niku nek perang wong Islam kalian wong kafir. Lah wong Wahabi nalikane merangi wong Islam zaman niku, niku memposisikan wong Islam selain Wahabi niku koyok wong kafir. Jadi harta bendane wong Islam niku dijadikan harta rampasan perang, wong wedok-wedoke niku dijadikan budak, dijadikan tawanan perang. Wa kana muassisu madhhabihimul khabithi. Dan pendiri mazhab mereka yang buruk ini bernama Muhammad bin Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab. Wa asluhu minal masyriqi min Bani Tamimim. Asal usulnya dari daerah timur, dari daerah Najd, min Bani Tamimin, dari kalangan Bani Tamim. Niki sak kampung kalih nabi palsu sing tau muncul zaman Rasulullah, sing diperangi zaman Abu Bakar, inggih menika Musailimah Al-Kadzab. Nyebute Musailimah. Sebagian tulisan Musailamah, tapi nek cara bahasa Arab niku sing pas Musailimah. Musailimah Al-Kadzab niku nabi palsu sing nate muncul zaman Rasulullah, terus diperangi zaman Abu Bakar. Niku ya sak kampung kalih Muhammad bin Abdul Wahab di zaman berikutnya. Wa kana minal muammarin. Muhammad bin Abdul Wahab niki umure dawa nggih. Fakana yu'addu minal mungdhorin. Fakada yu'addu minal mungdhorin. Hampir-hampir Muhammad bin Abdul Wahab niki termasuk golongane wong sing ditangguhkan kematiannya. Li'annahu asya qariba mi'ati sanatin. Umurnya hampir 100 tahun. Hatta intasyara anhu dholaluhum, sehingga kesesatan dia itu tersebar, kesesatan umat bisa semakin tersebar dari dia. Kanat wiladatuhu sanata alfin wa mi'atin wa ihda asyrota. Dia lahir tahun 1111 Masehi. Oh, Hijriah. Wahalaka, dan mati sanata alfin wa mi'ataini wa sittatin. Dia meninggal tahun 1206. Wa arrohohu ba'duhum biqaulihi bada halakul khabith. Para ulama memberikan tanda kematian Muhammad bin Abdul Wahab niki dengan istilah bada halakul khabith. Bada halakul khabith niki kalimat niku nek ditulis Arab, mari ngoten tiap huruf niki dihitung sesuai kali hitungan abajadun. Niku lho lah kok jumlahe kok 1206, persis kalih padha plek kalih tahun kematiane Muhammad bin Abdul Wahab. Lah bada halakul khabis niki artine nopo? Bada jelas, halakul khabis kematian orang yang hina. Niku tibae nek dihitung gawe abajadun pas 1206. Lah itu kalau Masehi tahun berapa? Tahun 1791 Masehi. Wa kana fi ibtida'i amrihi min tolabatil ilmi bil Madinatil Munawwarah ala sakiniha afdhalus sholati wassalam. Dan pada awalnya dia sempat belajar menuntut ilmu di Madinah Munawwarah. Wa kana abuhu, bapaknya, bapak Muhammad bin Abdul Wahab pendiri Wahabi, rajulan solihan min ahlil ilmi, termasuk wong soleh saking kalangan ulama. Wa kadza akhuhu, demikian pula saudaranya Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab. Wa kana abuhu wa akhuhu wa masyayikhuhu yatafarrasuna fihi annahu sayakunu minhu zaighun wa dhalal. Tapi bapaknya, saudaranya, dan guru-guru Muhammad bin Abdul Wahab semuanya berfirasat wis kroso nek Muhammad bin Abdul Wahab kelak akan membawa penyimpangan dan kesesatan. Jadi pancene kecilik niku rada aneh cara berpikir Muhammad bin Abdul Wahab tentang agama. Makane Muhammad bin Abdul Wahab niku berani menyebarkan ajaran agamanya niku setelah romonipun namine Syekh Abdul Wahab niku meninggal. Dan waktu niku sempat ditentang kalian kakaknya yang bernama Sulaiman bin Abdul Wahab. Tapi kakaknya yang malah ajenge dipateni, terus Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab melarikan diri ke Madinah. Lima yusyahidunahu min aqwalihi wa af'alihi wa naza'atihi fi kathirin minal masaili. Baik ayahnya, kakaknya maupun orang tuanya semuanya berfirasat bahwa Muhammad bin Abdul Wahab kelak membawa keburukan, membawa penyimpangan dan kesesatan. Mereka berfirasat seperti itu karena mengamati, melihat dari pendapat-pendapat, sikap dan cara berpikir Muhammad bin Abdul Wahab dalam banyak hal urusan agama. Wa kanu yuwabbikhunahu. Ayahnya, kakaknya dan guru-gurunya memberikan teguran keras kepada Muhammad bin Abdul Wahab. Wa yuhadzirunan nasa minhu, dan mewaspadakan ke banyak orang agar hati-hati dengan Muhammad bin Abdul Wahab. Fahaqqaqallahu firasatahum, dan Allah membuktikan firasat mereka fihi, tentang Muhammad bin Abdul Wahab, lamabtada'a minaz zaigi wad dolal alladzi aghwa bihil jahilin wa khalafa fihi a'immatad-din, yaitu ketika Muhammad bin Abdul Wahab benar-benar telah mempunyai ajaran baru yang menyebabkan banyak orang jahil itu terpedaya dan bertentangan dengan para imam-imam dalam agama, wa tawassala bidzalika ila takfiril mu'minin, dan dengan ajaran itu Muhammad bin Abdul Wahab mengkafirkan umat Islam selain kelompoknya. Faza'ama, Muhammad bin Abdullah menyangka, anna ziyarata qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tawassula bihi wa bil anbiya'i wal auliya'i was sholihin wa ziyarata kuburihim syirkun. Muhammad bin Abdul Wahab menyangka bahwa ziarah ke makam Nabi, ziarah ke makam para nabi yang lain, ke makam para wali dan orang-orang soleh, serta bertawasul dengan mereka adalah perbuatan syirik. Wa anna nida'an Nabi sallallahu alaihi wasallam inda tawassuli bihi syirkun, dan memanggil nama Nabi ketika tawasul dengan beliau adalah syirik. Jadi ajaran Wahabi niku enten sing aneh. Menyeru Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad sudah wafat niku dianggap syirik. Padahal teng jero salat lho nggih. Teng jero salat wekdal kita mau tasyahud kan kita niku uluk salam langsung ten ngene Rasulullah lho. Nggih to? At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika, salam sejahtera untukmu, ayyuhan nabiyyu, wahai nabi. Jadi teng jero salat mawon niku Rasulullah mengajarkan untuk menyeru beliau. Dan doa tahiyat ini berlaku sejak Rasulullah masih hidup sampai seterusnya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Rasulullah niku mengajarkan doa tasyahud niku kathah tek lafate. Tapi sedaya niku enten lafat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Jadi uluk salam dateng beliau. Wa kadza nida'u ghairihi minal anbiya wal auliya is-sholihin ingda tawassuli bihim syirkun. Demikian juga memanggil para nabi, para wali dan orang-orang soleh ketika tawasul dengan mereka pun juga syirik. Rasulullah niku maringi. Dawuh ngeten. Idzan tafalat dabbatukum fi ardi falatin, jika hewan peliharaan kalian itu terlepas di tanah yang tidak ada orang di sana, fal yunadi ya ibadallah aghithuni, maka kamu ucapkan, ya ibadallah, wahai hamba Allah, aghithuni, tolonglah aku, fa inna lillahi habisan sayahbasu, karena Allah mempunyai hamba yang akan menangkapkan hewan peliharaannya yang lepas itu. Lah, ini kan contoh doa, contoh tawasul dengan memanggil orang-orang soleh. Jadi tawasul kados ten nggene gurine manakib ngoten nika, ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah, niku ya mboten sirik, niku wis cocok pas kalih hadis Rasulullah kala wau. Wa anna man asnada syai'an li ghairillahi walau ala sabilil majaz akli majazil akli yakunu musyrikan. Dan siapapun orang yang menyandarkan sesuatu kepada selain Allah meskipun untuk tujuan majas akli, maka dihukumi musyrik. Majas akli niku penggunaan kata yang tidak sebenarnya. Contohnya ngeten. Beh, awakku wis enak gara-gara ngombe Mixagrip misalkan ya. Saya kemarin itu flu, tapi setelah saya minta resep ke dokter ini ternyata saya sembuh. Ngeten iki nek cara bahasa Arab namanya majas akli. Yang menyembuhkan kan yang jelas bukan obat juga bukan dokter, tapi Allah. Ya. Penggunaan kata seperti ini wis ket biyen nggih enten. Yo gak tau dihukumi syirik kalian Rasulullah. Tapi mungguh Wahabi dianggap syirik. Ini kan keterlaluan. Nahwu nafa'ani hadzal dawa. Seperti contoh, obat ini memberikan manfaat kepadaku. Padahal hakikatnya kan bukan obat yang memberikan manfaat, tapi Allah. Wa hadzal waliyul fulani indat tawassuli bihi fi syai'in. Termasuk juga mengatakan bahwa wali ini ada berkahnya kepada saya ketika tawasul dengan dia. Hal semuanya itu nek mungguwe Wahabi niku syirik, niku mungguwe Wahabi, mboten mungguwe ajaran Islam nggih. Makane jane niki perkara lawas. Perkara lawas niku ya perkara sejak Wahabi niku muncul. Tapi tetap kita harus waspada karena tidak jarang banyak umat Islam yang awam yang tidak paham Wahabi, tidak paham sejarahnya, tidak paham asal-usulnya, tidak paham proses munculnya ajaran itu, seringkali terpengaruh dengan ajaran-ajaran, dengan ajaan-ajaan yang tidak suka dengan ziarah kubur, tidak suka dengan tawasul, tidak suka dengan tabaruk. Paham nggih? Napa perlu enten pertanyaan? Monggo. Ini kita sih bersambung kitab ini namung sebagian kok. Nggih, insyaallah menawi wonten kesempatan dipun lajengaken, muga-muga enten manfaate. Ngapunten. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.